Oke. Nggih, mboten napa-napa. Ah saking pundi ta mboten saking pundi. Nganti watuk ibu ngeket meso ya. Kang Wajiman, ampun mriki. Mriki. Bermose padha karo aku kok mosok ora ben. Cekem apa ora. Ampun Pak Duke wani. Takon rene kok. Bapak Ibu Sutresno Budaya Dinunggung ingkang kula hormati. Ing salajengipun minangkani kersanipun Mas Supriyono. Piyambakipun nuwun dhatengan Gusti ingkang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala. Mugi ingkang putra pun Nak Mas Anjar anggenipun nyambut damel nyuwun saged pikantuk rezeki ingkang berkah lan manfaat dunya akhirat. Piyambakipun paring keselamatan anggenipun wonten ing papan nyambut damel. Niki pundutanipun ijo-ijo. Oleh to, Bu? Ah iya. Ale kula kepenak.
Rejo monggo pinarak mriki Pak beksa apa nggih Bapak Ibu salajengipun minangkani kersanipun Bapak Miskam Adi Sunarto lenggah wonten ing Gunung Duk. Bapak Ibu nuwun dhateng asanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala muganipun momong putra wayah sawangenipun duduk among tanen dipun paringi lancar ingkang Rajakaya dados Ndrebala. Ngono kuwi to Pak Didi. Nggih. Niki pundutanipun Pak Demis Kam Adi Sunarto. Apa Dek? Jodone apa? Ilir-ilir wae apa? Ilir-ilir. Nek Sinom apa? Sinom Pancodo. Tak nembang aku bisa. Kleru-kleru ya sampean apa-apa kok. Latihan. Iya. Tak golek naskah sithik. Wae karena foto kan iki. Jenengan wis ana mana ning foto? Diri Bu sampe. Aku wis sabar kok jenengan mah ra sabar. Nek kudu ngerane. Nah, kira yo. Nulon dolan. Iya nek pelok. Oh, ngono jebul nombe. Ini aku bae. Ora jojo nek sing mau. Aku ra iso nek nulon dolan. Aku sing ndome yo. Ora iso aku nek belok. Nek kuwi wae.
ya ning nyas ing mah rapat ya sampai kapan lah pernah gandrung ya serapopo ing salajengipun minangkani kekersanipun Simbok Rubijem ingkang lenggah wonten ing Gunung Buk piyambakipun nuwun dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos mugi anggenipun momong putra wayah diparingi keselamatan anggenipun upadi sandang kelawan tedha dipun paringi lancar sedaya keluarga keselamatan ngantos sak lajeng-lajengipun piyambakipun pundutanipun apa ya Mbak Rubijem nggih? Napa nggih? Mbak Rubijem caping gunung mawon nggih, Bu. Nggih kok sing pekoleh-pekoleh mawon. Saking lambe mawon ampun saking sanes.